Siapa? Siapa? Aku dadak. Ayo aku dadak. Udunen. Udunen dibetang-betangnya lho. Oh iya. Betangnya ngontrak kok udunen. Aku dadak sampai tekan ngarep. Loh, nah, ayo. Lagi keteke sapa udul? Iki aja ngono. Aku bedak. Dodok sing apik lho, ngene ya. Lho. Aku nek ngono terus entut tok. Yo jimpet. Jimpet piye? Lah kok nang ngarepe wedono lungguh. Ayo Lungguh. ngajeni. Omongan karo dilajikan ngadeg, anggap ngadeg sapa? Rada sopan karo make. Mae iki sapa? Iki Ndara Dono. Ngerti ora? Jenengmu sapa? Kula jenengmu. No? Jenengmu. Jenengmu. Nuwun sewu Ndara Aku Dono. ngomong apa? Jenengmu menika kartu. Jenengmu. Mbok kowe dadi donone sik. Lah terus kono kok dadi apa? Dadi kowe nang kene ganti. Napa ngaten? Ngaten-ngaten palungguan kok dienggo kaya tombol sepeda. Jenengmu? Kula Giman alias Bagio. Karo nyembah. Nyembahi lho Pak kowe jan wong bodho banget kok nyembahi lho ngene lho. Bodho kaya mbok dapukne. Lah apa jadi tak boleh duit jan ora gelem dapurne piye ta kowe iki? Lho ngene ya mulai nyisat jaket. Lho. Apik, aku tau ngene nyantol. Ora apa-apa jer kowe durung bisa jenengmu Giman. Nggih. Bagio lah kowe sapa? Wah Gimun. Gimun. Nggih. Arep bodhong apa? Gimun ora maratuamu to. Ora tuaku iku jenenge Pak Saimun. Aku Gimun. Aja rembukan perkara keluarga. Mboten. Kowe ngadeg ngersane Ndara Wedono Kirun. Nek tanggaku lak Kirun, Ngerti? Giman, Gimun, Kirun. Pas ta? Sak grup iki jenenge. Kirun sapa? Kirun iki lak sing punuk kae. Mlakune ngene. Iki Kirun sapa? Kirun iki Kirun Wedono. Kirun Kang Dumpil. Weh, Kirun badi kae lho. Iya, Dumpil Mulan. Wis sapa sing rembug kuwi? Kirun. Kirun sapa iki Wedono? Kae elek, Ndek. Wah, non sewu lah basi dono. Nek Kirun iko karo Kirun iki sejo ya. Cadi. Nek Kirun sing badi. Ya anak ora. Ya anak kita bangkit. Kae ra memper elek. Gak ngerti karo kowe bangkit kan. Wah. Kirune opo? Kae sok ngene lho. Apa dah? Telepon ya. Halo, ki sapa? Pret. Guru. Kowe arep perlu apa matur sing prayoga? Nggih. Arep kaya ngapa kowe ngadeg ngersane Ndara Wedono kitu. Inggih Ndara Dani. Karo Sing apik. Monggo. Dono lak lanang Dani wedok. Monggo. Sing dadi Wedono kowe apa sapa? Nggih nyuwun pangapunten Ndara Dono. Pangapunten. Wedonone sapa? Wedonone sapa? Panjenengan. Ya kowe kok nyeneni kuwi? Umpama. Umpama andak wedi aku. Ayo salahmu dhewe. Bagiane kowe kok wedi karo aku. Salahmu ya, ngomongmu kaya dono tenan e. Malah ketaya wedi. Giman, dalam Iki ngopo? aku nek kata ganjil ki ku nek swara apa-apa aja nyalahne aku lah. Ganjelen. Giman, dalam enteng ketok aku. Ana parigawe apa Giman? Ngapa mbambu? Nek katuk dhuwur. Ngapa? Penak ora lumrah. Wah, wis ra kaya bengi iki. Jan penak. Ya ngene no. Iku junjung ora to? Ora ana sejunjung bang pengen angene dhewe. Upane kaya kepir. Jiman, Nggih.
Ana parigawe apa? Nggih. Jenenganmu. Kaya kiron. Kaya kiron barang. Heeh. Mengke kindang manaka. Ruwada raine numpuk. Ora numpuk. Ayo matur. Nuwun sewu. Ndoro wedon. Ngot kalianipun Jono. Dono. kowe iki wong buwe kok bak kowe iki jan. W E G O N O P K B. Wedono. Ndoro wedono ana parigan. Kowe kancane iki. Inggih leres inggih. Omahmu iki. Kula mriki mawon. Inggih. Kebawa kawedanan. Ngono. Inggih. Kancane iki sultan ngomong tak ngomong. Lah, panjenengan kenapa Mbok sewu wedono mriki? Aku isih apa kang dadi sesembahmu? Dadi kaya mangkono kuwi, kowe kudu mangerteni. Mergo wong urip iku kudu ngerti sapa ta sesembahane. Ngerti? Dua sebuah sita ora? Iki ndoro-dono, Awake kaya kok niki awake enteng kaya kapok lho, bener apane? Niki katon kontongan tok niki sampe. Menteng kok kula junjung dhewe nggih lho. Wong kok saking keren po. Kegocekan sawetara ora dadi ngopo ning ngopo kang dadi. Aku kowe enggal matura. Apa kalian jangan ditinggal dulu. Wong aku ya ngendikan sing disawang mriko. Tinggal ngalih karo. Matur sing apik. Kok gaji barang? Kaki graji anu napa? Oh nak ana Pak. Tunggu sing apik. Tunggu. Sare. Enggak sing apik, matur sing apik. Aku mbok gaji. Oh, wis to. Iki wis sombong. Ditimbakne. Iki apa lho? Tunggu sing apik to. Aku ndak sanggon nggon. Lenggah sing apik matur. Wis, kowe matur dhewe tak bali aku. Lek kok to. Kancane to dikancani. Iya, aku iki ora kurang-kurang lancani kowe. Nang arepe Dorjo kok. Aku tak bali aku. Lek. Oh, jodoh. Anu kuwi tak. Kayak kancaku. Aku bali aku. Lek. Lek kok. Aku nang kene. Ana parigawe apa? Ayo cerita. Apa no? Matur dhewe. Matur sing genah. Pertama-tama Aduh, Mas. lagi iki. Mati aku. Lah omongin ya. Ki ngapa? Biasane ndoro-ndoro kok pertama-tama. Kelas. Sing nggih kepareng matur Ndoro-dono ngene aku kudu gak kalat. Ya wis tekan Banget nonton jiwaku kowe. wis aja dipikir. Aku wis gak kuatku bantu. Wis tuwe. Tapi aku Ndoro-dono. Emang kono dadi pangkat. Ya Allah. Nangis kami nangis merem kayak apa ya ngerti malah baru cetok saya matur ini apa kalau kira Kira-kira pengen piye? matur